niat langening kalang iwana glarapan amuncar tinon lerek kekonang surem sorot tetan padang katon lan pacaring purnaming gegono kasare mangsa ketiga hima hanaweng ring aja ngancala asenen karya wigena mewah isin ing wana Sang Baladewa Narapati suwuh Prabdata Pitana Rahayu Sagung Dumadi Rahayu Sagung Bawana Narbuka iwaraning kandha sinaretan pangesti luhuring kagunan hangesti kuncaraning bebrayan hamiwit dilakon saratri kapiji saking Serat Mahabharata lah menika ta gumelaring kang ringgit Purwa Dalang ingkang minangka dutaning Gusti hanyulake wayang wayang minangka wewayanganing urip ala becik bener luput padhang kelawan peteng pramila gegambaraning carita sedalu yektine mung loro ala becik bungah kelawan susah sing becik tinulada sing ala singkirana sapa kang ndhisika ing kono wahyu kamulyane bakal sirna sinaning wayang kugut
mlebu kothak tanpa beda kaya menungsa mung bedane yen wayang wis kukut mlebu kothak sesuk bisa dianggo maneh nanging yen menungsa wis mlebu kothak yekti bakal antuk pengadilan saka Gusti kang murbeng dumadi ngunduh woing pakarti piting dongeng yen kono sejatine menungsa bakal ngerti lan weruh yen to bojo ayu derajat pangkat bondo donya ora ji sing aji mung amal soleh budi pakerti ingkang murakabi mring sesami mira menungsa aja kumalungkung gumendung ngaji pumpung pundi menika ingkang minangka perwakaning kandha negari satunggal Darbinama sedasa muhung ing negara Hastina ya Gajah Hoya ya Liman Benawi ing Kuru Janggala pantos yen to praja Hastina kinarya prawaning carita karana dumadi saking bumi ingkang bebanjaran sinela sungapaning toya Benawi tinampi umbak ing samudra Birumaya ingkang langut datanpa pagut pegating paningal kapantok uruting Cakrawala waneh cakri ing gisik saweneh tinebing jurang cerung sela karang kinebung susing peksilawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kabekaning pasir gumelar ginaris pinggir tanem tuwuh ingkang angrembuyung royo-royo Karang Kidri ruwir-wironing klapa pratandha bumi subur pasiten mawur sadengah ingkang tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit lenggak-lenggok lampahing tu ingkang mijil saking sendang-sendang ingkang wening tirtani pinara praplayune tinampi waduk binendung bendung kinarya ngileni sawah miang pategalaning Narakisma wekel pangulaing tetanen bebasan tanana bumi sacengkang ingkang sela sadaya tinanduran tanem tuwuh ingkang murakabi sinten to jejuruk ing nata ingkang mengkoni bumi Hastina tetelawasana pilaning dhewe-dhewe yen kethek pragusa buta raksasa dewa wisik pendhita apeparap yen ratu menang jejuluk nenggih ingkang jejuluk Sang Maha Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana Prabu Jaka Pitana Prabu Tripamangsah Prabu Gendari Sudha ya Sang Prabu Drestarastraatmaja nujuri sajuga Sang Natamiya siniwaka ing Sitinggil binaturata lenggah dampar denta ingkang pinalibet ing kencana
Lemek babut permadani sinebaran kang sari-sari kinanda wetuli sajebat kasturi kinarebek para bedhaya srimpi biyada kang samya manggung ketanggung sinten to ingkang kepareng lenggah jajar kelawan Sang Nata yekti menika ta parampara Hastina Dahyang Drona ya Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Suta ya Sang Dwijawara sumambung wingking kang mencorong tejane sasatya dene lintang panjarahina nenggih kadang werda Narendra nganggo Sang Karna Basusena ya Sang Suryatmaja ya Sang Prita Putra ya Sang Arkasuna ingkang tetela kinarya agul kekuwataning negara Hastina dene kang kepareng lenggah ngadhep ngarsane Sang Nata yekti menika ta ingkang kaprenah paman minangka warangka nata Hastina nyatring plasa jenar kekasih Raden Patih Harya Sangkuni ya Sang Arya Suman ya Trigantal Pati ya Sang Gendara Desa ya Sang Mahajulik nadyan ta wis kaladuk yuswa parandene kinarya Patih Hastina tetela Sang Patih lebda ulah ngamandaka marmarinten dalu anggung caket lenggahe kelawan Sang Buminata Bekamberam balabarengan to dumugi sanjawining tratak rambat kadesekang samya mara seba kaya ndoyong-ndoyongna pancak sujining alun-alun parandiring pasewakan tidhem permanem tanana nyabawa jrih lamun to nampi dukane Sang Buminata sinten to ingkang kepareng lenggah mari kelumukul rekon jembantula wadanane Rayunata satring tirta tinalang Raden Kartamarma ngangklongake jangga nilingaken karna jroning cipta muhung ngantu-antu ijring sabda saking Sang Narapati ing pasewakan tidhem permanem anane mung kumalesik jawil jinawil anareka lamun ta Sang Nata lagi nawung duh kita sawetawis dangu sanata dereng kayos pangandikane teka kaya mangkono pangudas maraning driya Nata Hastina Prabu Duryudana ingkang dereng kayos sing lisan laksitaning janmatama hambek rereh rara asriris tan tinggal duga prayoga Raringa tansah liniling lamun micara manis
netya sumeh semu harum oh mangkono Sri Narendra lenggah gambar dento pinalipit ing kancana pinatik ing Nawaratna lemek babut permatane sinebaran kang sari-sari kinandawata ing cepat kasturi raras kang halenggah ning dampar kencana Sumarot pradanya lir Bathara Wera Kumelar angabeki dahat sukeng kayun kayung yun dawing nata siler juang sukma karya
has carayeng sabumi tenyo pepanggihan manem swaring jaharwi asmoreng tias datyo Sri Karongron hangrerangi katrimangka sudarasaning Jawi pantos sagung kang praprawira anulada sakadare mring lelabuhanipun ayo nganti tinggal palupi menawa tibeng nesta ina astinipun senadyan tekating buta beda-beda pandu ming dumadi mar suding kota haman yo
Ya jagat ya Dewa Bathara nuwun sewu Yayi Prabu Duryudana menawipun kakang kanggep luput denipun kakang kepareng ngrumiyini matur wonten ngarsanipun Yayi Prabu Duryudana awit napa kula sawang wiwit andika Yayi Prabu Kurupati lenggah wonten ing dampar keprabon Ngastina seklimah kemawon mboten kewijil pangandikanipun kamangka pun kakang sampun lenggah jajar klebet nayakaning praja Hastina pepak ngenggeng damel regeng pasewakan napa ingkang dados penggalipun Yayi Prabu Kurupati dene mboten kepareng paring pangandikan monggo jaring winasis ujaring para pinter Ratu Lenedeng Sewaka pintera gawe tintrem ampun ngantos gawe tintrim kula sawang saking jaiting netra lekering Werdaya Yayi Prabu Duryudana kawis tinggal kirang rena ing panggalih dados pasewakan dinten iki baratipun kados dene Surya ingkang katameng hima surem sorotipun mergi mboten saged nyunari Purayagung Praja Hastina Yayi napa to ingkang dipun penggalih lan menapa ingkang dipun raosaken le pancen Yayi Prabu Duryudana nandhang ribet monggo tumpun paring dawuh sinten ngertos inggih awit prapanipun kakang kula saged mbebantu bot repotipun Yayi Prabu Kurupati dene umpami Yayi Prabu Duryudana nandhang pepeteng monggo tumpun paring dawuh sinten ngertos inggih awit tekanipun kakang kula saged nderek madangaken penggalipun Yayi Prabu Duryudana monggo Yayi tumuntuna paring dawuh pun kakang kang sagah ngangklungake jangga anilingaken karna hatap para hapsari tumonton mring Sang Dwija kadya ngewarat jiwa kagagasing tias dahat kewraning karayanira tan antuk miat rengganing prabata roning kadhep kumlapindha pangawening Sang
bejo lungeng kadung malengkung katyuping marutamanda ing Sangkuni iya apa Kakang Drona neng kene iki perlune aku lan Adi Juni mawas diri kebukten Sangkuni sajroning padha sewaka mongko anak Prabu Duryudana nggone keparalengguh wis sawetara bareng anak Prabu Duryudana tan kersa paring pengendikan jroning pasewakan mung do meneng tidem permanem babar pisan ora ana sing padha nyabawa kawistara ning kene iki bedane kawula cilik lawan priyayi luhur mula kudu kebak ing pangati-ati Sengkuni iya Kakang aku bisa ngrasake Kakang yen to tidem permanem tintrim kahanan pasewakan Ngastina mula kang saka kuwi golek matur ya sing ati-ati. Aja mung matur-matur ning matura sing mawa waton. Sek tegese iki sing ana maknane aja mung sakarepe dhewe. Iya, Kakang Drona iya. Nggih. Koko Prabu. Sewu kalepatan diagung pangaksamanipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Ana lupute ra dadi boyong apa, Yayi? Ih. Mboten lepat kados dawuh pengendikanipun Kanjeng Koko Prabu ibaratipun Ngastina kados dene Surya ingkang kataming hima. Inggih awit menapa kula lali tansaya ngalela ingkang gelem boten gelem jangkaning jagat ingkang winastan perang donya kaping 4 Bratayuda kedah kedadosan kane mekaten Koko Prabu tuwuh kuwatos kula lengantos Bratayuda dumados mangka Kurawa klindhih Kurawa kasoran iba wiranging Prabu Duryudana niku sepisan kaping kalihipun menapa leres yen Taka mula mireng pawarta bilih dinten niki pamong luhur Kakang Badranaya lunga saking negaring Amarta. Kane mekaten menika tuwuh tandha pitakon lunganing Semar niku karepe apa? Mila namung mendel ing pasewakan ewaya ing pambudi anggen kula miwiti micara. Kanjeng Koko Prabu Baladewa lan Maliyi. Yen to penemban Drona paman Sengguni mireng umpama bener warta binandunging karna jaring sambi warulunganing Kakang Badranaya aja kesuwen mrogake matura ana ngaresaning ingsun lenglenging driya mangu-mangu mangungkung kanduan rimang lelena tanpa kanin lelena tanpa kanin
yen tan tulus hamengko sang dyah utama sang nata mudha wusnya angra rapo Nuwun sewu Yayi. Mugi kaparenga kula munjuk atur. Purwa Madyawasana. Purwa Madyawasana samendang tan wonten ingkang karempit anggen kula midhangetaken pangendikanipun Yayi Prabu Duryudana sepisan magepokan jangkaning jagat Bratayuda. Ingkang paduka Yayi Prabu Kuropati ngraosaken bilih ing benjing tetep dumados ning niku gumantung Yayi Prabu Kuropati lan Pandhawa. Dasaripun napa? Nadyan ta Bratayuda menika ingkang anggadhahi perlu menika jagat ning ingkang ngawaki benjing niku Pandhawa lan Kurawa. Ingkang ngawaki Pandhawa lan Kurawa. Waton kalih-kalihipun niki sami legawa. Dasaripun Yayi Prabu Duryudana boten sugeng Pandhawa nrima niku mangke ingkang anjalari wurungipun Bratayuda jaya binangun. Carane piye? Kaparenga Yayi Prabu Duryudana emut yen to Yayi Prabu anggenipun lenggahe keprabon mung saderma nglungguhi klasa kang wus gumelar. Ning ampun ngantos Yayi Prabu Duryudana menika ibaratipun ngemut legining gula njur milik anggendong lali. Kula pitados waton paduka kepareng nyigar semangka ngastina saperangan Pandhawa saperangan Yayi Prabu Duryudana niku ingkang anjalari wurunging Bratayuda Yayi Prabu Duryudana. Tan samar pamoreng sukma Senop maya wenah ya ing sepi Sringastina Maha Prabu Duryudana ana ngandika Yayi Werkudara kang dan kaparing kene Sigra Harya Sena jujuk Dahyang Drona Saksana mangenjali Babose wayang ulun apa sira padha sida hangul hari
lenging driya mangu mangun kung kanduan rimang lerena tanpa kanen seraning wong kang lugung cegah dahar lawan guling eling salah jatmika arep babah kaya dene satu ingkang matarangan kaya dene satu kang manggih krama lah menika ta warnaning pandhita kang wis kaladuk sepuh bebasan lilumaku tan bisa jejeg lamun ta tan tinuwak ing tegen minggas tinggil binaturata praja Hastina lampah dodok asesedhukan hangika padha ngangklongake jangga nilingaken karna sinten ta bebisike nenggih Sang Begawan Durmakanda ya Sang Darmakanda wingking saking negari Selamiring ya saka negara Selamaya ngabyantara ngarsane Prabu Duryudana lenggah mari kelu muklir Konjem Bantala nadyan wis kaladuk sepuh parandene ngenwung tejane sumunar cahyane nganti ngebeki pasewakan Gung Hastina sawetawis dangutan kawiyos pangandikane teka kaya mangkono pangudas maraning Dyanata Astina Prabu Duryudana ingkang dereng kawiyos sing lisan elinga salah jatmika yen wacana kudu manis mure sang seming sasama sama samaning dumadi irem
irem kembang pang tara bebang rarayungan long malangkung pemelong romambat ing liyan tanono uciwaras mureh sang seming sasama Nuwunamit pasang kaliman tabe tinebihna ing tulak manu dumawa tawang tuwang Gusti kula ingkang sowan wonten lepatipun nyuwun gunging samudra pangaksami saderengipun kula matur mugi kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk dhateng paduka sinuwun Prabu Duryudana Kisana ora jeneng ingsun mitambuh ning tetela durung wenuh sira iku sapa Kisana ngilahing awik namastu namo sidam sekaring bawana langgeng inggih Gusti menawi paduka keparengan dangu dhateng kula wingking saking negari Selamaya ingkang sudi mastani kula pun begawan Durmakanda nggih Darmakanda banjur wigatimu kula mireng pawarta bilih dinten mangke paduka nandhang arudaden inggih awit anggen paduka ngraosaken jangkaning jagat Bratayuda lan lunganipun Semar pamongipun para Pandhawa. Iya dasar kepara nyata Gusti napa dipun keparengaken kula munjuk atur. Iya ndak keparengake mboten sisah dipun penggalih jangkaning jagat Bratayuda kepara ingkang dipun penggalih niki lunganing Semar ingkang tuwuh tandha pitakon ampun bingah-bingah krana Semar sampun lunga saking negari Ngamarta ning niki kedah dipun petung kanthi jangkep Gusti. Dasare apa? Kula mireng pawarta lunganipun Semar menika mboten kesah dhateng pundi-pundi nanging wangsul dhateng Karang Kedempel. Kepara menika sampun sumebar wonten jagat raya. Bilih dinten iki Semar nedya mbangun kayangan lan iki ingkang kedah dipun raosaken lan kedah dipun petung Gusti. Dedep tidhem Prabawaning ratri sasadara wis manjer kawuryan tan kuciwa memanise
anggap Sri Natang Dalu Siniwaka Sangga Pradase aglar ning Cakrawala winulat nglangut prandene paksa kabagan Kisana nuwun kula wonten dawuh yen pancen Kisana mireng lungane Kakang Semar nedya mbangun kayangan cetha iki bakal ngemperi kelungguhaning kadewatan ora wurung ngasorake drajating para raja mligining Prabu Duryudana sisan gawe Kisana cara penemumu kepiye ngaten sinuwun milanipun kula gage-gage sowan dhateng Paduka sinuwun Prabu Duryudana kula namung pengin bebantu dhateng Paduka Semaranggenipun nedya mbangun kayangan menika kedah kanthi gegaman ingkang dipun wastani Pustaka Jamus Kalimasada mboten badhe kelampah mboten badhe rampung tanpa pusaka ngamarta bakunipun dipun pepalangi anggenipun nedya ngampil dhateng negari Ngamarta ampun ngantos saged ngampil Pustaka Jamus Kalimasada yen wis mengkono saged Pustaka Jamus menika dipun ampil Paduka anak Prabu Duryudana dimen saged amimbuhi kawibawan sapa sing wani ngampil ngarsaning Yayi Puntadewa ampun kuwatos Paduka kula suwun andumuk dhateng ingkang bapa ingkang kedah lumampah dhateng Ngamarta merga kula sampun mangertosi sinuwun kegiatanipun Pandhawa niku mapan wonten Kalimasada angka kalih mapan dhateng Semar pun uwal saking Ngamarta angka 3 dinten iki Natandrawati sampun mireng kabar ugi mboten nayogyani nggenipun Semar kepengin mbangun kayangan niki sisan damel Paduka tusan dhateng pun bapa lumampah dhateng negari Ngamarta kula ingkang dadosaken Karangabang lan numpes napis para Pandhawa sinuwun Sang Baladewa Narapati lang-lang Indra mangu-mangu mangunkung kanduan rimang lelena tanpa ganin yen tantulasa mengko sang Dyah Utama Yayi kaparenga kula nyuwun wekdal sawetawis gempil kamardikan yen tosipun prapaning pendhita kala wau sakawit kula seneng kula bombong nggenipun paring pengendikan nedya mbebantu ngenteng-entengi sangganipun Yayi Prabu Duryudana ning boten ngertos papuntane ngatur nyendu rasaning liyan ketoke pendhita iki mung pendhita murahan nampyak awur-awur ora ngerti wataking Brahmana kang kudu kasarira siji nyipta katentreman gawe karahayun ora kena runtik rasane ora kena gawe pepati ning beda pendhita iki mlenceng saka kiblating kabrahmanan
Darmakanda ora wonten dawuh. Ya, kuwi ndak lilani. Nggonmu nedya ndadekake Karang Abang negara Ngamarta. Ning luwih dhisik le pancen kowe pendhita Degdaya pinunjul mrajaling akar punjuling apapak. Aja Pandhawa sing mbok dhisikke. Nata Mandura Prabu Baladewa ndak anti njaban rangkah negara Ngastina. Lang-langing Dya mangu Sinuwun. Ya, Kisanak kepiye? Ampun kuwatos muntapipun Prabu Baladewa mapan kula jarak lan malihe kula sowan mboten ijen kula nganti anak kula Nalendra saking Selamaya Prabu Dewa Wisesa kepareng kula nyuwun pamit madal pasawanan nungka lampahipun Prabu Baladewa. Duga digawa setiting ati-ati ayu kongsi keri Remban matur gunging panuwun ingkang tanpa upami. Haywana sawang kayun Kakang Awangga. Wonten dawuh, Yayi. Kula kinten Kakang Awangga sampun mireng ingkang rinumpa ing pasewakan. Kaparenga Kakang Awangga nderek bebantu mrih rancaking lampah. Mboten kelampahipun Kakang Semaranggenipun nedya bangun kayangan. Yayi. Pun Kakang sagah dados sirap minangka pepayung. Pun Kakang sagah dados cagak tuwakipun negara Ngastina. Wonten payo-payo mboten sisa ndumuk dhateng tiyang asanes cekap kula ingkang raka ingkang badhe ngawekani damel. Matur nuwun ingkang tanpa upami. Nemban kula wonten dawuh. Kula suwun padugi nderek bebantu. Kula rewangi cegah dahar lawan guling. Mulih saged kasembatan panjaga paduka anak Prabu Duryudana. Paman, kula wonten dawuh. Ora ana sabda maneh. Bubarna kang padha gantung seba ingsun bakal kundur hanggedaton. Nok-non nuwun inggih. Ndak suwun paman. Jengaring pasewakan ayu bebarengan padha ngestu padha. Nok-non nuwun inggih. Ngestuaken ingkang adhawuh. Samarap pamoreng sukma
Sinok moyo winah ya ing sepi sumimpen teleng ing kalbu pambukan ning warana saking talen layap liyeping aluyuk pindha pecating supena sumusuping rasa jati
Waduh.
nyet langeneng kalang iwan nagral pandamuntar